Sri Kandi dari Turangga Arum Budaya ingkang badhe katur menghibur kula panjenengan sedaya. Mbok bilih sampun siaga sawega egati semoga kita pirsani Sri Kandi Arum Budaya. Yo yeah. Oh, prayit tongkir nduk sing ati-ati yo. Oh, jebol kaya pakene kerpol dalah. Hika. Yo. Jebol kalau mangkene yongger ayo dur coba waspada dur kae para Sri Kandi Turangga Arum Budaya Katuran wilujeng dalu Pak No. Nggih, kanca-kanca saking Bono, matur nuwun saking sampun rawuh wonten iki. Yuk. Ayo dong, jos. Digoyang do bersama Turangga Arum Budaya Kulon Kutha Tulung Agung saiki kaline mili mangidul pranyata musirna bebaya banjir
tetaneman tetukulan sakala bisa lile tegal sawae tinggal pametune biyen nagaran Rama saiki dadi kutha yo hayo jos yo oh Inang Siti jos oke matur nuwun iki dipun tenggani nggih kata saripun Pak nggih ya iya sok lho he jos ya goyang Siti jos singgol Siti jos lho iya ya jos singgol Siti jos yo iya ya goyang Siti jos singgol Siti jos wonten tresna sewengi kawula kinturaken kanca-kanca bono wonten Turangga Sakti budaya asik ye sesarengan Bos Papua Mas Tio matur nuwun Dik Kartolo rawuh krungu musik kendang gendut goyangane tenang kembali iki asri jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jebul ramiro tresno rasaku
oh wah yo ya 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 yo oh. Panggilan sekali lagi kepada Dek Faris, ditunggu ayahnya. Lecah cilik wetane perapatan kone dicari adik Faris, ditunggu bapaknya yang pakai baju kuning, yang merasa namanya Faris, yang pakai baju kuning, ditunggu ayahnya di perapatan wetan perapatan Yile. Sing jenenge Faris KLC kuning endi iki? Kok gedhe aku. Winor sita sulayan nuju prana awewe rasonder saja ing leter awit Sukarno kang para miyarsa sonder ngeledang kumledang ing awang-awang yuk yuk jos ayo ya dikepenake goyangane turun nggih Arum Budaya jos sekali lagi yang merasa pakai baju kuning yang namanya Faris, buat adik Faris ditunggu ayahnya le cah bagus neng wetane perapatan. Sekali lagi kepada adik Faris, apa turu tadi iki yo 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 ayo lo ngereng para Sri Kandi kang sami gandeng ulang ngamuran wonten ing dalem mriku. Ayo deo doa iyo os do ae iyo titiwus winanti prapradaka senggen sasenutan perageng swasana genira padha ambeksa embeber endahe Semino Swantara wis rinakit tembang angiringi gongso slompret lan kempule ramah jangan semaki panjogete saya angawe-awe ingkang samya wemulan bisa seneng atine to yo ha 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 ha
Prayit tok dereng para sikari-sikari kang gaget dalem nika getar. Ayo do. Asik. Heka heka. Asik. Bergoyang bersama Pargoy apa piye? Iya, pargoy ya. Ya madhep rono sing madhep rono ya, ya dijajar sik jejer. Ya. Wis, dijajar rene kene ya. Pargo, Mas. Ya, Mas. Mas kowe tambah penting iki. Ya. Wis. Bendang viral. Sing nari. Siap apa ora? Ayu-ayu iki mari-mari. Ayu penyarine, arep penyanyine. Iki sing tengah banci, Mas. Banci, asli banci. Jan-jane
Ayo ger mula padha sing ati-ati yo mangke. Mrika kanggatan dirting para sadya sadroning nagi sadroning praja. Turangga arum budaya. Yo op. Wah. Op.